penyiar radio El Victor Surabaya, kang asma Mbak Anita Agustin sing kondang ayu tur genit. Lagi wae rampung maos asmane para sutresna acara campur sari tombo tresna. Kalajengake muter lagu Lungiding Asmara sing dikumandangake penyanyi kondang Didi Kempot. Geguritane ukara ana lagu mau dak simak kanthi trewaca. Seprene anggonku ngenteni janji. Iki prasetyane ngati. Aku tresno mring sliramu bocah ayu. Reling dina lan wektu. Ing ati tansah ra bisa ilang. Saya suwe saya ra karuan. Nadyan mung tansah angandang. Aku semar yen sliramu ra kelingan. Cah ayu tak anti-anti. Jo pijer semoyo wae. Aku tresno karo kowe. Tegane atimu saya gawe lara. Iku ra prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu. Yen durung nyanding sliramu, ukurane tresno dudu bondo, nanging Lungiding Asmara. Sak rampunge Didi Kempot ngumandangake lagu mau, pikiranku nglambrang ngulandara napaki lelakon jaman aku isih narayana biyen. Nalika semono aku isih sinau ana pamulangan luhur Universitas Gadjah Mada UGM ing Yogyakarta. Aku njupuk jurusan teknik sipil lan isih lungguh ing semester 4. Kanggo ngadepi ujian semester sing ora suwe maneh kababar, olehku sinau mempeng ana jero kamar. Dumadaan lawang ngarep ing ruang tamu ana sing notok saka njaba. Aku enggal menyat saka lungguhku. Mlebu ruang tamu lan mbukakake lawang. Sawijining wanita setengah yuswa wis jumeneng ana ngarep lawang. Pasuryane katon sumringah. Pakulitane kuning nemu giring. Isih ngatonake yen jamane isih timur biyen mujudake wanita sing ayu. Durung nganti dak acarane mlebu, panjenengane wis ndisiki uluk salam kanthi sumeh. Assalamualaikum. Punapa Pak Sukirman wonten dalem? Oh, wonten. Wangsulanku karo ngacarani lenggah. Aku tumuli mlebu, ngaturi Bapak Ibu yen digoleki tamu putri sing katon miyayeni lan semanak. Bapak Ibu miyos kanthi rasa setengah sujana ngaturi pangayubagya. Ngerti yen Bapak Ibu katon tida-tida. Tamu mau disiki ngenalake. Nderek nepangaken, kula Bu Hendra saking Semarang. Nami kula Alit Sulastri saking Dusun Delimas. Panjenengan Pak Sukirman saking Tegalrejo ta? Mengkono pangandikane. Bapak rada mlenggong. Dene tamune wis ngerti kabeh asma lan asal-usule kanthi pratitis. Banjur atur wangsulan. Inggih, laras sedaya pangandika panjenengan. Radi kaget kok panjenengan sampun pirsa sedaya. Inggih, sowan kula mriki pancen gadah niat nglarah sederek ingkang sampun dangu mboten nate kepanggih. Sakwise diacarani lan dipanggihi Bapak Ibu, aku bali mlebu kamar maneh nerusake anggonku sinau. Saka kamar dak rungokake anggone padha ngendikan sajak nggayeng banget. Padha gumujeng tlesih tinlesih nalika isih padha sekolah ana HIS, sekolah dasar jaman londo. Sabanjure ngendikake urut-urutane para sesepuhe dhewe-dhewe nganti gathuk yen satemene tamu mau isih sedulur cedhak. Lan yen ditelusuri, Bapak ngaturi Mbak Yu. Saksasi sakwise ketamun Ibu Hendra saka Semarang mau, kelakon aku nempuh ujian semester, lan hasilnya lulus munggah ana tataran sak dhuwure, doktoral. Kanggo ngendhokake ketegangan sakjroning sinau nempuh ujian semester, aku nglenggakake libur dolan menyang Semarang, ngiras-ngirus niliki kadangku tuwa Mas Suparto. Panjenengane nalika sinau ana Yogyakarta, nderek kos ana daleme ibu, dadi sapeturon karo aku. Mas Parto saiki wis makarya dadi guru SMA Semarang. Tekaku ana daleme Mas Parto ditampa kaya sedulur lawas sing wis suwe ora ketemu. Lan dipeksa nginep swatara dina ana daleme ing Lampersari. Ing wayah sore, pinuju langit padang semilak, Mas Parto ngajak mlaku-mlaku, golek sore. Setengah mlaku-mlaku karo nikmati kaendahan kutha Semarang ing wayah sore, sinambi ngobrol ngalor ngidul dumadaan Mas Parto mbisiki aku. Ayo Dik, dak ajak niliki sedulur saka Tegalrejo. Hah? Iya, nyumanggakake. Wangsulanku mung manut wae. Aku pancen ora damang karo dalan-dalan ing kutha Semarang. Barang lakune menggok mlebu dalan cilik,
dak waca jenenge Dalan Gang Mangga nomor 4. Lakune tumuju omah cilik katon resik. Nomor omahe katon cetha 14. Nalika Mas Parto uluk salam, krungu wangsulan saka njero omah. "Monggo," lan disusul mbukakake lawang. Piyayi putri sing kagungan dalem mau ngacarani awak dhewe mlebu. Kanthi ulat sumadulur lan sumeh, ing batin aku ngadu rasa. Ibu iki rak sing wis tau tindak ning omah Yogya biyen. Mas Parto ora wigah-wigih ngetrupus ngendikan gayeng, lan gergeran katon akrab banget. Semono uga nyonya rumah sing ora liya ya Bu Hendra, oleh ngendikan gemrapyak ibarate ora bisa diselani. Anggone ngendikan tarik-tarik, nyeritakake wiwit kepanggih Pak Hendra Prayetno sing nalika dak sowani kapinujon tindak Purworejo, nganti susahe dadi garwa tentara sing luwih akeh ditinggal tugas nalika jaman revolusi. Sakwise ngobrol sawetara suwe, Bu Hendra nimbali putrine, "Sri, iki sedulure dhewe. Mbok kena lan kene karo diaturi unjukan." "Yo Bu," wangsulane swara kenya saka njero. Prawan sing ayune uleng-ulengan metu saka lawang karo nggawa baki isi unjukan. Sabanjure Bu Hendra ngenalake putrine sing aran Sri Rahayu. Nalika salaman, atiku neratap sumlengeren nyawang endahe widodari saka Mangga nomor 4 iki. Sakjroning nerusake obrolan, olehku nyawang pasuryane jeng Sri Rahayu prasasat kedhep Tesmak. Sakwise dirasa cukup anggone merdayoh, Mas Parto lan aku nyuwun pamit. Ana dalan tumuju Lampersari, Mas Parto nambung, "Priye jeng Sri Rahayu? Umpama dak gathukake karo sliramu apa setuju?" Pitakone karo nglirik nunggu reaksiku. "Wah, ya setuju banget. Dasar aku wis wancine duwe pacar." Wangsulanku karo mesem. Aku ndedes maneh, kanthi kebak rasa gumun lan kepingin ngerti luwih adoh. "Mas Parto kok bisa ngerti yen ana prawan ayu sing pidalem ana ing gang cilik ing kutha Semarang, lan maneh ngerti yen isih sedulure dhewe?" Mengkono pitakonku. Mas Parto mangsuli karo gumuyu renyah. "Mbak Yumu nalika isih gadis, rak nderek kos ana daleme Bu Hendra. Dadi, nalika aku macari Mbak Yumu, aku wis kenal lan aku karo Mbak Yumu duwe grentek ngadukake jeng Sri Rahayu karo sliramu." Wong loro gumuyu bareng, sinambi nerusake laku mulih menyang Lampersari. Diselani leren tuku martabak kanggo ngoleh-ngolehi Mbak Yu Parto.